sampai pekeh melakau. Apa dirapi wong? Ya angkose. Kae sing karo kebon iki. Hah? Kae sing karo kebon. Anu pabong tugasnya, bisa tugas kene kebon kono. Oh, dhewe-dhewe. Ya iya. Cumpu iki Mas ya. Ah, Tengah wengi kepengin ning kamar mandi wong loro iki kepiye? kari aneh ya. Ya isi nggak belajar jay. Wong loro. Ya iya. Tengah wengi gak iso turu kata Pak Matri. Sepak kanan kiri yuk. Sampai pekeh. Tangane sama iki tambah lempungan. Ajo borok. Kamu orang taruh. Ya wis tapi gak apa-apa Ya Mas, mungkin. Ya. Ojo cangkem ae sing ngawas sampean iki, Mas. Masa cangkem be. Apa? Suarane jadung tandang nono lempet. Kae sing karo arek cilik tenan Mas jarene. Apa sih? Kali kotak Taman Sorong, Mas. Apa? Umbah-umbah ana ning jero cedhik. Ah. Kemetak munggah maning opo dhewe gading iki, Mas. Ujune gading Bengawe. kalah. Hubungin mau ya, Rok. Masa Kaya gak neng concrong kesempet. cuek masuk ke Kelan lah. tubuh. Iya, terus. Bonang tabian Kuwane wayang. awe pecak kumpul enggak? Cuek masuk tubuh. Mas mas jimun dia ya, Bu. Ya yang ngono ae wis, Mas. Ya iya to tadi kepang tekon. Alah. Ya wis, Mas ya. Ah. Kowe ngerti ya? Aku iki ada tengah alasan sampai tengah kene. Sing ngelendek kabeh bingung ngomong ada. Boleh wadon. Tapi sing tak golek sing aneh-aneh, Mas. Anakku dah. Maksudnya gak aneh-aneh. Ah. STWRC ae sing tak golek. STWRC. Bener. Mana itu Bon? Hah? STWRC itu barang. Setengah tuwek tapi gurih. Allah kok orang kok. Banyak kok. Ah. Oh, setengah tuwek lodorannya. Tahu. Ala-alane kakes ya. Coba bojone Pak Menteri ke ngomong ngono. Tasir kepiye, Mas? Belum semerap namin lagi kok. Anyar ae. Anyar. Sampai iki jenenge. Aduh. Wong kenalan lu kudu kabeh dicakokan. Ya sampai niki nyerocos ae ya, Bos. Baru kamane dienar. Iya, Siti Ambiara ini. Siti Ambari. Ah. Terus sing sikit. Aku cek kene iki, Mas. Sampai niki. Ada gregetisen. Biagong. Biagong aja ada biagong. Rabuk kak. Aku sosok kan mau ngomong Apa jenenge iki? Sing niki Siti Ambiara ini. Jari ngono. Tak boleh mereka kayak loput ya. Allah. Siti Ambiara, kata Siti Sejarah. Ah. Berarti iki ngomongnya Bojone Pak Mantrai. ngomongnya, Mas. Apa sih, Mas? Dari derek sing biarai. Ya jajal. Ya kudu ana dalane Oh, arane dom-doman. Kudu ana jarun. Ya, dok mendul iki. Dom pendul. Iya. Sak umpamane, Bu. Iku ana tamu ndole sekolahan. Sak umpamane seri kok. Gelam. Ajis. Sampai ditompai. Iya, Mas. Sampeyan iki kurang ajar. Kudu ngajak sekang-sekangan biae. Hebat. Ditugasan bagian dalam. Masya Allah. Imano isini bagian. Ya aku kena balik bagian lawangan. Itu harus ada sejodoh. Alah.
ngene ya Mas. Ah. Tak umpamane bojone Pak Mantri kita sen, aku yo jelas kudu tahu. Ya ya, arane kula niki mejabat kang mriki nanggung jawab. Bener Mas. Aja kula ngijini rapine Pak Mantri juga butuh. Kula kena res-resan. Bener. Makanya sampean seneng, nggih kedah tanggung jawab. Saiki ngene ya Mas. Ah. Aku iki bundar ini. Ya. Ketemu Pak Mantri ana ring stasiun Karangasem iku malah gak iso nggawa barang. Kepanggil teng mriki. Iya. Kula kenal. Aku kenal Cuk apa sirap. Ah, merem ngantuk ya. Aku aja merem-merem. Iki jadi Pak Mantri. Iya dikakek karena itu. Jadi buktine gini guys. Bener. Kon Ngetan. Ini. Kula niki teng mriki ajeng nusuk Pak Mantri. Kebun halaman kira kali tiang ngene kula pasrah teng sampean. Bener. Ojo kuwatir aku sing jogo makene. Sajarane kula juga kali Pak Mantri aja mejar saking kira mriki. Kon, langsung bujal. Ayo. Setiap hari kan bojone wong amel aku setiap hari ya. Selamat datang, Pak. Kita jauh ke kebun ya. Si, dapat kabeh. Alhamdulillah, pedamalan beres. Kebun halaman kali Gio Rejik. Si kabeh. Tapi kula tewas wau. Tewas piye, Jo, Mas? Gak ada tamu Rundoyo namanya saking alasan. Ya. Nuju teng Karang Perdesan. Uangnya juga KTP apa enggak? Hah? Uangnya? KTP kebun ungsane. Lu KTP kebun? Hah? Duh, KTP bagian Pelawangan. Ya iya. Sing gawa dicocok. Jo, Mas. Apa mau piye kok jogo? Ya ini kan juga Pelawangan di Lebokan. Lu sampai bagian penjualan, Jo, Mas. Masa penjualan. Apa? Abon-bonan. Rundoyo mlebet mereka. Ya. Ngeser rabine sampean kula mbot nangsal. Kan aku wis kondo karo Riko. Ya nggih. Nek ora go KTP ora iso mlebu. Napa dilebon ae? Kan kula kan bejo. Kula bagian kebun. Kebun bagian Pelawangan. Kebun Jo, Mas. Jo, Mas kebun sing bener sing endi? Pengusaha tambah rumput. Urusane. Ramiro modek. Kalau kene ngacak. Terus sing bener piye iki? Kedan. Ya. Dia kebun kali halaman sampai kepanggil cekat teng stasiun. Sapa sing ketemu? Berarti goro. Kula mriko griya halaman kalung kula pasrahan kali Rundoyo. Ya. Sajarenge kula dugi kali sampean aja sampe medal saking griya Pak Mati. Alhamdulillah tasih teng mriki. Wis sing kene. Ya nggih. Ya aku sing ngurusi Jo, Mas ya. Ya nggih. Kita sampean Pengas. yang ono iku. Ana Pak Mantri. Ya nggih. Kan gak ora. Bener. Tapi Pak Mantri kepengin kenalan lambiri kok. Oh, berarti Pak Mantri wis teko. Ya ampun. Pengen kenalan sekarang. Aku pengen. Ya nggih monggo kenalan ampun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Runda ya? Oh ya? Ya karep kaya apa? Runda kok kan bojo iki Runda ya? Ini Pak Mantri. Bojone sampean iki tak gawa wis tak ajati tak niati Pak Mantri. Ya mungkin Runda ya. Ya lan Banyuwangi kan iki Runda ya. Ya lan kok rayu. Kok pancen apa Runda ya? Nah ini Pak Mantri, aku wis ngerti pancene wong alasane ngene jagung pakanane tanggung pakanane bojone sampe duwe Remak. Aja bener Cepet apa iku? ya. bener Pak Mantri. Ya mungkin Runda ya. Ayo, Aku ambil Ayo, bro. sayu borok piye? Yori kan aku kenal. Hebat pun. Ya. Ora bisa mbok aku ketangga kaya ngono. Yori kan bisa kawet bodoh harus diambari. Tenan Pak Mantri. Iya. Ya wis dina kita lakonane. Omongane Pak Mantri tak cekar. Ya Mas, karo kebun. Ya.
dina iki aku anak saya bro. Saya baru kok. Beri itu kan tidak bagus heran. Jelas ngoten yang salah kedah kocil Wong salah kudu salah. Ayo aja gak suwe. Lah. Mana wong nasib apik izin gede. Ya. Pak Menteri nganakan Salimboro. Bener. Riko dibuka lembukan Pak Tunjara. Adong bisa buka buku tanpa kali Pak Menteri bisa jadi Nabi. Ini yang Mas ya. Tak omong. Bener, makanya dilagi tak lakonane Pak Menteri kanakan. Ya jelas kudu dilakoni. Kudu seleh. Wani buat kudu wani tanggung. Jelas kudu wanita. Makanya tanggung. Anane wong oleh arep Rabai. Kudu resik sulung. Berarti ceritanya Maksud kudu adung. Ning ndi? Di eling kebon nami Jawa. Ring gayu ring. Ya lek kene. Putar dino nek kudu mulon. Ayo bela.
Ya menggene Rindo ya. Oh iya Pak Mantri. Ya aku berarti karo Riko. Bener. Ya saya mau ketawar iki sapa Rindo ya? Ya saya mau kan pancene awakku dhewe ya Pak Mantri. Wong salah kudu salah Rindo ya. Bener wong salah kudu seleh. Jagung bakarane. Jagung pakarane tanduk pakarane. Nanging ngene ya Pak Mantri. Ya piye Rindo ya? Aku pengen ngomong kalau dulurku kene. Ya ngomong. Kelakuan kang koyo iki gawa bojone wong kok gak kena ditiru gak kena dicocoto. Yen sapa-sapa nyontok aku ya bakal keliru ya. Ya bakal keliru Rindo ya. Bener Pak Mantri. Ayo, bener Rindo ya. Oke Pak Mantri. Piye? Sadurunge aku bakal jalan. Ya. Aku kepengen jalur sekali lagi Pak Mantri bisa piye Pak? Kita lelani Rindo ya. Benar Pak Mantri. Pinta apel Pak Mantri. Thank you.
Waduh. Lho ya. Aku bisa enak bikin cepnik sosi kau iki mau lho ya. Bener Pak Mantri. Ayo lapor lho ya. Saya Pak Mantri. Ya. Aku pengen pamit sama kamu sekarang. Ya pamit lho ya. Aku tidak saya kalau Pak Mantri. Kalau bisa buka petetan atau ini sampai selawasnya jodoh karena aku sudah. Kita nanas. Wayu, kayak macan guys. Ya menggelir lho ya. Ya jenenge aku sekarang totoan baru Riko. Ya Riko bisa kerabat. Ojo kalau setiap hari lho ya. Bener Pak Mantri. Ya nanging mesti kuning ini lho ya. Gino iki. Setiap hari kul mah berusaha para-para yo. Ya wes saiki aku pamit ya Pak Mantri. Kakak tuh ada sedikit Rene. Cynthia Mary. Saiki sampeyan kelaksan jodoh karo aku Cynthia Mary. Nang ngene Cynthia Mary. Aku ngelap banget mari bisa sama hati video kamu. Aku pengen golek banyu. Entar-entar kene yo jodoh apa jodoh kalau kok dhisik ya Cynthia Mary. Tenang ya Cynthia Mary ya. Keren. Lama bunyi ya. Cepetan kok.